Ambil satu. Nggih. Buat Kenang-kenangan, Bu. Nggih. Assalamualaikum. Teman-teman, kita mengalami kendala pleseh ya. Melewati jembatan Brogat ini. Hati-hati, Mas. Jalannya aman. Licin dan becek ini teman-teman ya. Yang paling menarik itu bungkus teman-teman. Kok enggak pink ya? Oh yang pink itu bajunya. Tengah hutan seperti ini Mbak. Maka di sini jadi maghrib itu masih menerima tamu. Oh enggak. Ya di tengah hutan seperti ini bisa jadi ini ya untuk tempat-tempat mengkolokan seperti ini ya, sembunyi di dekat warung yang ada di sini ya. Iki jam pinten nak mriki Mbak? 6 sonten. Wah, ini dagingnya pasti lembut. Ya. Menawar ini pegangin dulu. Kita lanjutkan lagi tol lewat sini ya teman-teman ya. Wan mantap. Matur suwun sangat monggo Alim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hehe, selamat siang, jumpa lagi dengan channel kesayangan kita, Jejak Bang Arif ya. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusan dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Teman-teman semuanya, pada kali ini saya sedang belusuan lagi penelusuran ke desa-desa terpencil yang pedalaman, dan ini berada di perbatasan antara Grobogan dengan Boyolali ya teman-teman ya. Seperti ini situasi kondisi di jalan ini. Di sini dilintasi oleh sebuah sungai yang membentang luas dengan jembatan yang sangat bagus sekali ya. Menurut informasi ini sedang dibangun sekitar beberapa tahun yang lalu. Kita akan memasuki ke desa Sambeng ya teman-teman ya. Selamat datang desa Sambeng. Langsung kita cus gaskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kesayangan kita, Jejak Bang Arif. Hai, apa kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat walafiat ya, dimudahkan segala usaha dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Teman-teman semuanya, mari kita belusuan lagi penelusuran ke desa-desa terpencil dan pedalaman yang ada di wilayah Boyolali. Nah, seperti inilah saya berada di desa Sambeng ya teman-teman ya. Nah, di mana desa ini ada berada di desa Juwangi ya teman-teman. Mari kita langsung ketemu ke salah satu warga. Bagaimana aktivitas warga yang ada di sini? Baik, sugeng Mbak. Bapak. Alhamdulillah.
Kalau semerep griya mriki kok luar biasa ya teman-teman ya. Di sana juga banyak sekali ya rumah-rumah yang masih sangat tradisional dan sederhana sekali ya teman-teman ya. Mari kita langsung menuju ke salah satu warga lagi yang ada di sebelah. Ini rumah yang sangat jadul ya, rumah zaman dulu teman-teman. Coba kita lihat bapaknya sedang membuka rumahnya ya teman-teman. Di sini ada kentongan juga ya, kentong titir yang digunakan oleh warga dulu untuk mengkode-kode panggilan tertentu ya. Wah, jos sekali nih. Kulon dulu Kabetanan jaran lho setunggal Nggih. di 40 jaran. Sekawan jaran atau sekawan doso jaran? Buatan tegese tiyang setunggal niku mbutut jaran Papa. kudo niku sekawan. Kawan. Berarti sekali Jadi beteti ngoten nggih manut gebentuk ngoten. 400 gendeng nggih berarti nggih. 400. Lah nek iki 4.000 berarti kan ping 10 40. Batang bulu. 10 kali jalan ambang nggih. Niku ki gendenge. Lah sak niki ngangge mobil, mobil pun kathah. Nggih. Zaman wau niku dereng ngeten. Dereng antar mobil nggih. Nggih. Lah griya ngeten niki menarang-arang wong duwe wau Mas. Niki terhitung nak zamane mewah nggih Pak nggih. Lho niki cara anu nggih pun rada tuwa tenan iki Om. Tahun 45. Ampune bae. Berapa jam? Nggih. Oh berarti nganu nggih Mbah nggih. Niki bangunin niki penuh perjuangan nggih Mbah nggih. Wah nggih. Zaman londo Zaman Mas. londo nggih. Jenengan teh cilik menawi ya. Dereng lahir. Wah. Kula lahire 83, Mbah. Salit kula iki. Ya kula kan gadah anak gangsal. Oh gangsal. Jalure 3, sedurunge kalih. Niki sing setunggal teng Kalimantan mriku, setunggal teng Sragen sing wedoke. Jalure Jakarta sedanten sing namine Widodo niku tumut Cina, dadi bos mriku. Dados bos niku. Wah. Tumpakne motor mebur. Mantep bos. Sing anak kula sing Widodo niku rada kendel niku. Lincah Karyawane Cina niku. Tumpakne motor mebur teng luar mriku. Nomor pinten putrane nomor pinten niku Mas Widodo niku? Widodo niku nomor 3. Nomor 3. Nggih. Sing paling nganu niku. Sing bajenge nggih teng Jakarta, ragile nggih teng Jakarta. Nek kondur mriki buta Nggih. pesawat niku nggih. Sawat. Mboten tegese niku widodone niku nak mriki nggih mobil lho, Mobil Mas. nggih. Mobil niku Nggih. nggih. Dan nak teng pesawat niku kan Nyambut damele. kerja kalih Cina niku. Oh. Oh pilot, Mbah. Sempat lagi. Wah, pilot yo ngene, Mbah. Nggih, mantep kok, Mas. Pilot to, Mbah. Wah, luar biasa anake Mbah pilot ya, teman-teman ya. Keren. Enggak nyangka ya, Mbah ya. Lah niki tenang mawon, bae omahe elek ben sing penting anak-anak Nggih. ngeten Sukses, Mbah. ngoten Nggih. to anak kula kok. Nggih. Oh, griyane pun jos, Mas. Teng pundi, Pak niku, Pak? Lah wong non Teng pundi, Pak? teng Jakarta kampung Cengkareng. Oh, teng Cengkareng. Nggih. Berarti men domisili mriku nggih, Mbah nggih. Cengkareng enten, Pulau Gadung enten, Oh. teng Bekasi Utara enten wong 3. Tiga niku nggih Mbah nggih putrane ngenten Jalur Anak 3. sukses semuanya bagi. Wah, mantep, Mas. Ya ora kok sombong, Bang Nggih. Marpan. Anak kula pun griyane pun apik-apik Nggih. kabeh. Nggih. Paring asma sinten, Mbah? Kula Nggih. Bapak Marpan. Pak Marpan. Nggih. mantep Nggih. Asma Kenario Joko Jopo nggih, Mbah nggih. Lah Mula anake mapan bajenge kabeh. kula Kerman, nomor 3 niku Widodo, Nggih. sing nomor ragil niku Joko namine. Nggih teng mriku, teng Jakarta. Jakarta. Sukses danten nggih Mbah nggih. Iya, nggih hitungane nggih pun lumayan. Mun mapan. Nggih. Anake Mbah Marpan Nggih.
wong mboten duwe teng mriku saged Sukses. Apa? do seger niku bener. Mantep. Tunggang mapan, anake do mapan kabeh. Nggih. Jenenge kula niku sumbut. Sumbut. Bapak Marpan anake wis iso mapan kabeh. Alhamdulillah. Kalih pengenak. Kinario apa Mas? Asma Kinario Joko. Asma Kinario Joko. Luar biasa. Mula paringi asma Widodo kersane gesange niku Widodo slamet Mbah nggih. Nggih. Mboten enten sing namine slamet, Mbah. Mboten enten. Oh, mboten enten. Widodo mboten mawon. Nak setri paringi rahayu. Dan niku nggih malah madani Pak Jokowi niku. Walah, anakku malah madani Pak Jokowi kula ngoten. Mboten nyangka nggih, Mbah nggih. Nggih. Nyambut damel tim pesawat nggih. Nak Wakondo setahun sepindah, Mbak. Nggih, niki mengke gajeng wangsul, Wangsul kondo-kondo. Kula mengke bodho Wangsul ngoten. wangsul ngoten. Dilek bapake kalih Ya kretek pun enten nggih pun rada penak mengke. Nggih, mboten Bau kan dereng enten medale rak mriku terus, Mas. bangi nggih. Saniki saged medal mriki. Niki lurahe kirang pinter. Kretek apik kok dalane mlekutuk kok. Oh, alah. Niku lurahe Padas niku. Jos. Mboten entuk beji. Mboten entuk biji kok ngaten. Lho lah nggih. Di anu kalih Pak Bupati Kertek jos kok. Nggih. Dalane mlekutuk. Muga-muga sok nggih Ya saged kula sae nggih nggih. ngaten. Nggih. Wah, Pak Lurah Padas iki. Apa ora tau ngetan lho. Lah nek ngetan kok mirsani dalan kok ngono kok ora diopeni lho ngoten. Nggih, leres, Mbak. Lho, lah nggih kudune sumpet kalih kerteke, Mas. Nggih, ini Mbak. Kerteke mantep kok. Nggih, nggih. Dibangun karo Pak Bupati kok. Dalane kok Dalane reng gadeng. oh lagi. Niku jembatan derek Boyolali, Mbak nggih. Mun didamelke nggih, enggak. Lho niki kan kapal batas niku Mas, ngawen niku, ngawen. Kalih Sambeng niki perbatasan. Antawis Mriki Boyolali, mriku Semarang Oh, Bukan. Grobogan. mriki Boyolali. Nggih, mriki kan Boyolali. Gini malah Pinggiran. Wah, kula nganu, Mbah, betok-betok wong dan mriku, Mbah. Pergine ngeten-ngeten. Lha langke niku kula jelaske niku Pak Lurahe Padas niku. Dadi mboten ngopani dalan, ngopani daleme piyambak. Daleme piyambak apik, dalane ora gadeg. Lho lah, nak miturut kretekan mboten sumbun niku. Nggih. Kreteke kaya ngono apik kok. Ora seneng dibangun dalane. Wah, nggih kirang prayogi jane. Lah nek nggih pripun melih. Wong kono yo. Pak Lurah pikirane wis mrono-mrono. Nggih, kathah sing diayahi ya, Mbah. Mugi-mugi nggih ke depan saged didandani, Mbah nggih. Nggih, insyaallah. Lah niki mengke Pak Prabowo mengke saged mirsani. itu protian mesti dandani mengke. Nggih. Sae. Lah nggih, mugi dalane. Lah niki Pak Bupati calone rawuh njing setu niku. Oh, nggih, Mbah. Lah mengke dalan sing mboten gadeg, mboten gadeg. Nah, Ah, nggih, leres, Mbah. Lho lah nggih Pak Bupati rawuh dalane kan mboten gadeg. Dadi mengke wah Sambeng kok dalan elek. Bangun. Oke, kudu pasti nggih. Walaupun di desa tertentu tapi suasana kayak kota sekedol bagi. Pripun? Ini kan suasana kan di pedesaan. Makin dalane kesane sae ben kaya ning kota-kota ngoten bagi. Kan nggih tumut kados kota. Jadi nek misalkan teng pasar ben gampil bagi. Kesane penak. Enak bagi. Aku ting dalem kalih Mbak Putri mawon iki. Nggih. Lah pripun wong putra teng mriko sing setrine teng Kalimantan setunggal. Teng Sragen setunggal, setrine. Trine nggih. Sok deleng mriki mboten, Mbak. Yang bodho nggih wangsul sing teng Kalimantan mengke. Niku udah pesawat niku. Gangsal niku mengke
saged wangsul sedanten. Kumpul sedanten teng griya nggih. Nggih. Wah, ya rame, Mbah. Ngene iki nggih. Yo lah, niki kan pun mbah tuwa lah. Mungkin nak nganti kecalan mbah tuwa ora malah payah. Nggih. Nggih. Damel sepo-sepo kok Mbah. Wong Yuswa niku pinten-pinten taun mati kan mboten ngerti Mas. Pun Yuswa pinten, Lah Mbah? kula Nggih, nggih. tahun 45. Niki kula niku kawin niku tahun 60 gangsal. Untuk bojo kula. Kula kan asli Trawawelan, etan Trawah Juwangi niku. Nggih. Ya mbah kula kan mboten kagungan putra. Oh, ngoten. Tenggene ibuke kula mrika nembung kalih Ibuke. pake kalih ibuke kalih pake kula. Aku kae ana anak wis sitok-sitok nduk ngoten. Kan putrane pake kula mrika 6. Ya kula nderek bae mriki krasan. Wong tiyang 3 niku. Adi kula, kang kula. Kan galeri 3. Oh, melu 3. Terus anune niku lomba ngoten Mas. Sing krasan sapa kuwi sing duwe. jenengan Lho, nggih. lah niki lebar Mas. Nggih. 1 hektar niki. Tanah mbak kula niku. Oh, 1 hektar Mas. Sultan nggih jaman riyen nggih. Nah, jaman kan men kaya raya. CEO. Lah mbak kula niku riyen kan CEO. babat pertama kali mbak niku jane biar lemahe niku. Nggih. Ya wong babat niki rampung alih mriku. Mbak kula kan sedo dadi tinggalane lemah nggih rada lumayan. Jenengan Anak nggih. riyin Mbah nggih. Lah niki 1 hektar sing kula nggeni niki. Kasih di lahan seluas Lah 1 terus hektar. ninggal niki bae pun rada penak mau tinggali omah tinggali lemah. Lemah nggih. Bae sedo kula sing Jenengan gagah Mas. Nggih. Wong kula sing nunggoni. Lah nggih gentose kan jenengan. Nggih. Nggih. Lah kula kan padha karo dipek anak. Lah nggih. Buffet. Benda. Niki benda-bendane benda kuno sedaya Mbah nggih. Wah kuno sedanten. Kuno Mbah nggih. Lah niku nangka kabeh niku sing gitane mbak niku. Lajeng nangka. Nggih nangka kabeh niku. Niku gebyoke niku. Singgetan niku. Nggih sing singgetane niku nangka. Dan niku enten lemari, niku lemari kuno Mbah nggih. Nggih kuno kabeh niku. Buffet. Lemari niku kuno Mas. Kuno nggih bifat niki. Biasa nggih. Mekaten Mbah. Nggih. Matur suwun. Nggih nggih Wedale sami. nyuwun pangapunten pun ganggu wekdal. Daleme jenengan pundi Mas? Dalem saking Bringin. Oh, Bringin Salatiga. Nggih, leres Mbah. Saking Nggih, Bringin nggih, Salatiga. Nggih. Karete niku pun ditebang Mas. Nggih, niki sampun diprompang niki mulai Waduh. jadi nom nggih. Nggih. Mulai jadi nom nggih Mbah. Sering tidak mriko ta, Mbah? Kula kan pun ate langkung mriku tengene anak kula mriku. Oh, sing mriko. Wah, lho kok ana kebon karet tombomun kula ngoten. Mudamu niku. Kula medal Salatiga Wilen. Nah, nggih. Nggih. Dal kota nggih. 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 Katen Mbah nggih. Nggih, Kula nggih, sampeyan pamit. Derekaken Matur sugeng suwun kundur wekdale. mawon. Jane sudah tak dolan malih nggih. Kenapa-napa dolan malih sampe. Wah, monggo. Dungu-dunungu Lah Mbah nggih. kula kletitan. Oh, Mas iki sing rene biyen kae kula ngoten. Sing niku, Mbah, mriki. Mboten pangkling kula. Nggih. Nate Padahal pun dangu niku Mbah. Jenengan Mbah niki kan dereng mriki. Dereng. Mas niki kan nembe niki. Korea-Korea niku kok ngerti. Apal bae ya. Apal nggih. iki jen ya. Saged kasih anu nggih. Kemutan. Celing ngoten nggih. Nggih. Memorine daya ingate masih luar biasa Mbah jenengan Mbah. Waduh, iki masih kae ngono. Nggih. Titan. Katen Mbah matur suwun wektale nyuwun pamit riyen. Mas lahir tahun pinten? Kula 83. Oh, 83. Lah bocah tesik bocah Oh, lah 83 ya malah ragile kula niku 81 ya katek rong taun malah karo Mas. Nggih. Ragile wis. Ragile kula men 81. Nggih, pun Ragil niku. Lah jenengan pun pun 45 sepuh, tahun. Lah niku ngitung mawon. Ragile kok 81 lahir. Lah berarti Mbak iki sepuh tenan ya. Sepuh. Ragile wong. Sing kange ragil niku
Tahun pinten, Mbah? 69 lahir. Lah kula kan bolak-balik nggih wong biyen ngoten Nggih. Lah seneng niku resep. terus dadi ngoten mawon. Resepe napa niku, Mbah? Swidak 5 dadi nganten, swidak 9 kagungan anak Nah, sing teng Jakarta niku. sing bajenge. Nggih sing bajeng. Wah, Dari papan. darah gile 81 lahir. Berarti nggih jenengan nggih hampir 90-an, Mbah. Kira-kira. Nggih. Nggih, hampir 90 nggih. Mbah, kula tak badhe nerusaken lampah malih. Oh, nggih, monggo. Niki ilire jenengan niku. Oh, nggih, nggih, Wah, nggih. ilir kuno niki, Mbah. Jaman Nggih. biyen niku mulai. Temen ya, kita lanjut lagi. Mbah kula nek pamit nggih, Mbah Nggih, nggih. monggo. Sanes wekdal tak mampir Nggih, malih. akan kunjung mawon. Dingo-dingo paringi sehat panjang yuswa. Nggih, insyaallah. Niku Mbak, parang riyen Mbak. Mbak. Nggih, monggo, monggo. Suwun wedale. Diparingi sehat badan Nggih, waras. nggih, insyaallah, Mas. Wijing mriki meleh. Mari teman-teman lanjut lagi ya teman-teman. Mungkin seperti itu dulu wawancara kita bersama dengan bayi yang ada di sini ya. Luar biasa, masih sangat seger, buger-buger. Anak cucunya sudah banyak tapi masih sangat bagus memorinya ya. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.